Dewa Bathara ya jagat mangestungga dudu kungger dudu wong bagus Bratasena apa to marang kalunggan dina sameng kadoh ndak awe crak sangsaya ndak raketake jeneng sira tak timbali supaya marak sowen ana ing negara Wirata kene kaki rikalunggan dina sameng kupuniang maringake wujuding bumi subur ing aran alas mertani ya wana marta pinaka dadi lelune praja negara Ngastina kang rikalunggan dina sameng kuwes tinukup dening para sata Kurawa Yenggir wanti-wanti apa sing dadi dawuhipun yang jeneng sira sakadang aja kanthi bentak sirah gedene tukar padu lawan sedulur kabeh para sata Kurawa ngeling-eling to sejatine Pandhawa lan Kurawa pingune padha-padha trah sang Begawan Wiyasa ibu kaya apa sore jagat ing atase padha-padha tedhak turun sang Begawan Wiyasa munggur perkara bondo donya kang ora sithik ajine satana siramu kabeh padha tukar padu kang kaya mangkono bakal nyengkake dumadine prangkatan sinebut Prang Suci Bratayuda Jaya Binangun kaki wis Yenggir lelakon iku rasah mbok gegetuni sing bakuri kalenggan dina samengko wana marta ndak pasrahke marang jeneng sira nggonen mukti sakadang-kadang kabeh para Pandhawa mung wanti-wanti sing dadi piwelingipun tiyang marang jeneng sira kabar sobar pawarta kang wis marata jarene mono alas mertani ya wana marta iku papan gawat liwat-liwat angker wingi kepati-pati paribasan satomara satomati janmamara janmati kula sing prayekna ngati-ati ya Nger muga-muga sedya kang hayu mangya rahayu durga mendhak Kalasirna Bratasena padha dipun eling mring ditutur ingon sira uga satriya arane kuwenten jatmika ing budi Roro sarata wasis
Roro sarta wasi samubarangipun ya jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara iki yen tak waspadake kaya pratane anakku wong bagus Ngrebrata Sena kepiye paran-pawartane anggone jeneng sira katimbalan marak sowan ana negara Wirata sowan ana ngarasane eyangmu karengga negara Wirata sinuwun Prabu Matsura patinggil mara coba matur kengkong si Pratides Ngrebrata Sena yaya dikadangipun Kakang Yayi Bratasena nggonmu katimbalan marak sowan ana ing negara Wirata iki apa bobote Syadi Dwimana nandhang kaluputan upama Syadi nandhang kaluputan marang eyangmu mara coba matur marang pun kakang kang bakal melu ngentreng-entrengi pakarayanmu Yayi Nggih Kakang Mas sumangga klatri paring dawuh menapa to darenipun dinipun duka katimbalan wonten ngarsanipun Eyang Prabu Matsura Kakang Mas wah Prabu Kuntri lan kadang-kadangku kabeh para Pandhawa apa pamarmeniri kalonggan Drina Samengku aku katimbalan menyang negara Wirata ora mregaku nandhang kaluputan marang Kanjeng Hyang Prabu Matsura babar pisan ora ning kosok baline wektu dina iki aku wis pinaringan kanugrahan wujuding bumi subur ing ngaran alas Wonomarta ya alas mertani kang wektu dina samengko diparingake marang para Pandhawa kejaba saka kuwi wanti-wanti apa sing dadi dawuhe Kanjeng Hyang dina samengko aja ngarep-arep baline praja negara Ngastina awit Duryudana kakangku wis kebacut jumeneng ratu ana ing negara Ngastina dawuhe Kanjeng Hyang Prabu Matsura kaya mangkono mula kang saka iku tak jaluk donga pamujimu ora kalunggan dina samengko Wonomarta bakal tak babadi alas mertani bakal tak babadi kinarya mukti kadang-kadangku kabeh para Pandhawa kagyatri sang kabeh ireng rinangkul kinempet-kempet sang retnaning bawana sang retnaning bawana ya sita kang walangabdi ya jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara ora temengkung wong bagus apa siramu kuwi mono ora kulak pawarta pangrungu yuli yen to sejatine alas mertani utawa Wonomarta kuwi mono papan pengalapan gawat kliwat-liwat angger wingit pati-pati mula kang saka kuwi Ngrebrata Sena kaya luwih prayoga kalunggan dina samengko urungna wenggonmu kepengin babate wujuding Wonomarta iya ya di kaya bener apa sing dadi gawe Kanjeng Ibu kejaba Wonomarta kuwi mono papan gawat liwat-liwat angger wingit pati-pati akeh ribandel bebrondo kang iso mandi kang banget gegirisi mula kang saka kuwi Bratasena kaya luwih prayoga wurungna sedyamu wae pun kakang lan Kanjeng Ibu lila paribasan urip kesurang-surang sing baku rikalunggan dina samengko Pandhawa isih wukuh mula kang saka kuwi Yayi kaya luwih prayoga urungna sedyamu aja kemelikan wujuding alas Wonomarta kang pranyata kuwi papan gawat tata dasare angker wingit kepati-pati
Nggih Kakang Mas. Kula kinten resma pengin dados dawuhipun Kanjeng Ibu ila dinten samangke monggo dipun timbang ingkang kanthi traju. Dipun saring ingkang kanthi lembab sampun ngantos tula dungkap ing wingkingipun Kakang Mas. Wah. Prabu Kunti. Aku njur kelingan marang dawuh Kanjeng Hyang Begawan Wiyasa ing Sabarga. Nalika semono Kanjeng Hyang nate mejang mulang murah marang aku. Nalika jagat iki digelar Gusti Yipta manungsa kang sepisan ing aran Bapadan. Bapadan dicipta dening Gusti sing gawe jagat kanthi lantaran lemah lempung sinarantir pamreta sanjiwani. Dadi makhluk kang sampurna wujude kedolongan cipta nalalan pakarti kang miwih jagat Bapadan. Wis ndongkap wahyane mangsa dawa nalika adan wis kelakon dicipta dening Gusti sing ngakarya loka. Makhluk-makhluk liyane kejaba bangsaning malaikat, bangsaning ajaji, bangsaning jin setan priprayangan supaya manembah kunjuk hormat marang makhluk kang sampurna wujude. Niku jiwane nalika semana adadi mbadal apa sing dadi printahing Gusti. Satemah adadi ditundhung lunga saka kaswaragan. Manjing ana ngalam donya kuwi sejarahe kaya mangkono. Mula kang saka kuwi kanthi dawuh kang wis nate diparingake marang aku kuwi cetha kalanuntut derajate manungsa luwih luhur katimbang bangsaning priprayangan. Mula dina iki aja padha digrik miris nyawang bangsa lembut amarga yen to disurasa sejatine manungsa karo iblis. Manungsa karo setan derajate isih luhur manungsa katimbang bangsaning dedemik. Mula tak jaluk dina iki aja pati-pati wedi marang bangsa alus. Amarga derajate manungsa iku ngono satemene luwih luhur. Mula aja padha sekutun marang bangsaning lembut iku bakal manjing marang neraka ya mani. Kuwi sing dadi dawuh Hyang Begawan Abiyasa pirangkono. Mongko wong sing bisa meper marang harganing hawa nafsu ya ing kono kang bisa merangi bangsaning iblis satemah bakal manjing kaswaragan swarga tundha sanga dawuh Kanjeng Hyang pirangkono. Jagat trisang pirang murinang kula kinempeda beda sang renaning bawana. Sang renaning bawana ya situ kang walang abdi. Iya kadangipun Kakang Hyang Bratasena prasasat lumah ing wanci penglo kepapak kabar sewu barengipun Kakang Rikalunggan dina samangka midhanget apa sing dadi aturira Yayi. Yen pancen kaya mangkono Rikalunggan dina samangka siap dibakal babat wujuding alas mertanipun Kakang uga bakal jumurun marang kasmu Yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas menawi kalenggan dinten samangke ingkang rai kula kadhawan inen sungsah biyantu dhumateng paduka. Kula namung badhe nyendikani menapa dados dawuh paduka Kakang Mas. Yen pancen ngono dina samangke bakul jaluk amit sabruku tak jaluk donga pamujimu. Muga-muga nggonku duwe pakaryan kaya mangkene dijabah dening Gusti sing gawe jagat. Yoyon ngira Bratasena kumapul pangestunipun ibu kang Bratasena.
iki puniku ambo kapake teka dina samangka puniku mbok junjung dhuwur kaya mangkene kuluk ora coba ngger dina samangka dono yo ngger selak singunen puniku yo ngger babo kundi wiwit aku mbok gembel lawase sangang sasi punjul 10 dina nganti sakmene gedhe aku durung bisa nindakake basa lan rama aku ora bisa ngajeni marang wong tuwa mula kang saka iku dina iki aku njaluk donga pamujimu mbara coba sawangen jagat iki doyong apa jejeg babu kundi yen to doyong yen to jagatku iki doyong dina samengkaja ya iki baktiku kang pungkasan marang babu kundi ning yen to jagatku iki jejeg bongakno aku bali bisa gawe kanok dening sedulur kabeh ya yen Bratasena yen tak sareng jagatmu iki mono padhang cahya manranyata lanang muga-muga unggul curitmu ya nggih puningipun ibu marang jeneng sira nuwun mumajana palagan upama kepengko ing Pancabaya kowe menang apa kalah aja sumber ya nggih awet sing arane sumber pimulunta prapedayane ya nggih Bratasena yen panjenengan mangkon aku njaluk donga panuji muga-muga sempat menapa sing ati sedhaku hampun Molintong yo manik yo bandaku yo amal-amalku dhewe. Sawetara mancing nggonku jaga wujute ngalas mertani yo Wanamarta. Kabeh mau bobot-bote nggone ingsun kembang dawuh. Saka sesembangku Narendra ing negara Ngamarta. Sinuwun Prabu Yudhistira kang tetela mesanggrah ning apan kene. Mula kuwi dina iki panjenenganing sekadawan supaya nimpini baya sadroneng dikang pantes lungguh wujuding alas Wanamarta ya wis narta kene.
mangsa iki para prajurit. Ayo padha kumpul ana panggen iki. Panjenenganing sunar saking kitrang tegese prajurit Pasundan. Rampang joget bulu-bulu. Kumpul batir-batir. Yo.